Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-Muhtari wa ala alihi wa ashabihi al-ahyar. Allahumma ij'alna min al-tawwabin wa ij'alna min al-dhakirin lahu kathira. Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathira wa la yaghfiru dhunuba illa anta waghfir lana maghfiratan min 'indika innaka antal ghafurur rahim. Amma ba'du. Dumateng para alim, para kiai lan tuki asatid mubaligh sesepuh pengurus yayasan Ya Mati, perwakilan Brebes, ikhwan akhwat ingkang kawula hormati, sahibul hajat, sakeluarga monggo langkung rumiyin kita ngaturaken syukur wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring dhateng kula panas sedaya pinten-pinten keramatan dhahir lan ugi batin, terutama nikmatul iman wal islam ingkang mengantarkan kula panjenengan kehidupan pinaringan karidonan lan ugi keberkahan penuh dengan rahmat saking ngersanipun Allah. Salawat lan ugi salam kita aturaken dhateng kepada Nabi Agung Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ingkang selalu kita ajeng-ajeng syafaatipun lan mugi-mugi pun akore umate. Allahumma amin. Ngene-ngene masalah bab zikir niki memang perlu kita dipun perhatikan maksudnya di ilmu ini, sawise di ilmu ini diyakini. Niki si prinsip supados kula panjenengan memahami bobote wong zikir sebab dene enten gurune, gurune sohi, tegese sohi, niku wong sing entuk ma'dzur, mendapatkan izin oleh mursyid sebelumnya. Lajeng amaliyae kala wau sitki dariki sitki niku bener benere wong zikir enten elmune. Nah, perlu kawula jelasaken wonten mriki sebab pentinge oleh ngoten niku dipahami ilmiahe utawi elmune enten setunggaling dawuh wong ulama-ulama ahli tarekat. Ngendikane ngeten, idza arata Allahu ayyuhalia abdan min abidihi, nalikane ngarepake sapa Allah maring siji kawula lan kawula-kawula liya setengah saking pinten-pinten kawulane Allah, pirang-pirang wong sing iman tole ali taat, tapi diantara mereka sekian banyak ibadullah niku enten sing kepilih. Ayo niku kepilih napa? Ayo waliyat sing dipilih dening Allah dadi wali. Ayo niku setengah kewalian niku nek ningali dawe Quran niku syaratnya mung loro, siji iman, tole wong mau takwa. Niki sing dadi sebab oleh kula panjenengan kudu perlu dipahami lan diyakini. Aja keliru paham sebab kata-kata itu yang payo wali. Memang sih diharap-harap wali niku maknane kan wong sing dimelasi. Kenapa njaluk pisang niki lho pengertiane. Lah mulane wau dawuh sing kula aturaken nalikane Allah wis milih maring siji wong ayo waliya abidihi, yaitu maring wong sing abdan min abidihi siji kaula setengah saka pira-pira kaulane Allah niku wau dipun aturaken fataha alaihi, maka rep den buka bab zikri lawange maring zikir
pintu untuk ingat itu Allah akan membuka. Tegese roe iku wong atine kedodokan sebab dene wong mau anak imane sebab dikire ngalap talqin ngalap guru. Niku yen masalah pahami wong pikir sing tanpa guru saben wong Islam mesti paham. Pikir tapi yang pikirnya biasa sebab cara istilah wong pikir sing teng mriki niku wal aqdu an sayyidin sahih. Kudu ngalap guru sing sahih. Wis kaya niku uangnya mau ma'dunun sehun sahih, benar guru mau uang ahli ilmu ma'rifat. Terus uang mau niku wau uang sing benar-benar oleh ngalap sing sahih. Uang mau arifum billah, ahli ma'rifat marif Allah. Lan uang mau niku benar-benar oleh ngelakoni amal sesuai dengan syarat. Dadi mau siji wong sing ngalap oleh guru-gurune sae. Terus ngalap guru wong mau kudu entuk izin. Nomor telune wong mau syaraté niku bener-bener arifum billah. Wong alat wasilah kanggo makrifat niku roh. Roe. Sebabe nopo? Yen kula panjenengan fisik itu adalah hujah sing oleh kula aturan panjenengan sami saking Allah. Nggo sebab wujude nurut apa ora. Lah niku aturan mau pun sebab ilmu zahir namanya ilmu syariat. Ngatur posisine wong manut karo ngedohi larangan niku dipraktekna wujude nang syariate. Sing antara lain termasuk rukunan Islam sing ana lima. Niku kabeh didasari perintah lan ngedohi cegah. Lah niki fisik. Sing menyangkut rohani niku kelompok sing oleh kula panggo makrifat. Nggo ngaweruhi lan meyakini. Mulane wau syarat sing arifum billah sing makrifat niku roe. Nah wasilae nganggo roh. Lah karena roh niku banget oleh kula panjenengan kudu dipahami. Niki kudu bener-bener oleh kula panjenengan netepi ilmu. Yen boten netepi ilmu asal-asalan. Mesti niku ngomongnya pokoknya tak lakon. Lah niki muncul. Yen mone pokoknya dilakoni tangge. Tapi bener niki sing kula maksud. Jadi duduk masalah pokok oleh kulupang dan jawaban pokok yang ngelakoni. Ngelakoni tapi yang orang benar. Oleh yang ngelakoni buatan istilah syarat lo bil wudhu hitam. Wudhu sing sempurna. Wiskaya ini ku wabaya daripul jalalati bikawatin nafsi. Oleh mengucap kalimat taibah jahari ini ku sekuat. Sekuat rasa. Jadi mukulakan kalimat thayyibah niku bidur bin syadid wa sautin qawi wa biqalbin taqiyyin naqiyyin mimasiwallah. Yen wong wis koyok niku oleh zikir lan iki berarti oleh zikir wis benar. Hati aja asal moni. Nah, mulane di bidang masalah wong zikir kuncine mung koyok niku tok. Nah yen wis koyok niku wau sing teng inggil Allah Ta'ala pan milih mari wong niki yen wis praktek oleh zikir sebab zikir kalimat thayyibah niku alamul iman, bendera ciri daripada wong tauhid niku lah wong sing gelem ngucap kalimat thayyibah. Syahadat niki bagian daripada ucapan kalimat tauhid kaya niku. Nah yen wong wis oleh maca kalimat thayyibah niku bener. Niku wau dadi jamian wong sing dipilih dening Allah wau. Wong sing dipilih dening wong mau apa? Aradallahu ayu aliyan abdan min abidihi. Lah wong siji kawula niku sing kawula mau kepilih dadi aulia. Nah
yen wis kaya niku rasane oleh zikir nggo dadi sebab ndadekna perkara telula petik. Yen ora yen bisa ditulis, pokoke ora ditulis aja kelalen, wong kelalenan sih. Ya. Yen wis dadi tel napa dadi oleh zikir dilakoni kecuali netepi syarat mau sidqi. Tanda-tandane wong mau zikir sidqi niku iso ngrasakna. Aturan yang rasa kena niku enten elmune. Elmune wong rasa kena niku enten aturan, ngrasa kena lah niku sing sore ngudel njok ngutek ke elmune wong pikir. Engko anger ilaha goyang sirahe maring tengen. Illallah goyange ning sirahe. Goyange niki enten cara ora asal gede-gede ngono ora. Dadi oleh ngerasa kena kulo panjenengan sami kaya sinteng niki tulisane. Niki waktu ngerasa kena kan enten garis. Niki maksudnya lamalek. Niki sing ngangge tabah anom. Supaya paham, tapi teori to repot yang lain, kitab-kitab yang lain tidak menggambarkan ini mung tulisane to. Ya, niki tarik sikrikila. Dadi ngerasa kena kaya nulis. Nulis kalimat lam alif lam niku dirasakna cangkeme ngene lah tapi diikuti rasa niku dadi yen kula panjenengan durung bisa supaya bisa kaya niku wong niku syarat sih. Nah mangke nek wis rampung lane dirasakna kaya nulis rasane ilaha ilaha lagi roh wilayah nang dada sebelah kanan niki kan roh sing dirasakna ilaha niki susu lah niku roh sing ilaha dua unsur wilayah yang roh niki ngrasakna ilaha wilayah sing dirasakna dua unsur nomor papat niki terus nomor loro mau nomor siji berarti wilayah yang roh kowe sing nomor 5 nang tengah bolong ati terus nomor 6 nganti tekan 7 berarti wilayah roh sing telunggun dirasakna lah roh sing ronggon papat karo telu niki dirasakna ilaha nomor loro niki ya papat karo loro terus ngrasakna illallah ilah nek dureng susu Allah ing sareng susu dadi nek kula niki yang kudu ngomong ke jebule yen kula sawang dereng asal monitok la ilaha illallah wis kanan tengen dadi roh sing dirasakna niku maksude bagian roh nang awake iki kan pitu. Dadi wilayah pitung roh sing ana nang awake kita berarti seluruh tubuh ngrasakna zikir. Kaya kowe. Dadi anger ora ngaji kula kadang-kadang bingung. Anger ora ngaji kira-kira bisa paham. Niki pentinge ngoten. Mulane kula panjenengan niku wis lah. Dadi kita kudu balik maning aja to rekot tembu asal-asalan. Bab ikhwan ikhwan kita kadang-kadang ya terlalu bablas kan dengan wis dudang kiai pengasane kaya wis bisa dikir yen ngucape kula yakin tapi yang bener kula dereng saged jamin sebab bener wong mikir merubah sikap roh wong mau merubah sikap sebab rasane tulisan la ilaha illallah dirasa kena orang mung diwaca beda. Kita gerak ngomong ngringokna kan roh. Sedangkan roh yang merasakan itu berarti merubah sikap si roh. Wis temenan kula koyo niku. Dadi pengerubahan niku berarti apa? Bae rangka masalah mulane wiridane para nabi senenge zikir. Koyo niku. Niku dasare hadis. Gusti Rasul ngendika abdul makul tuana wa nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Sing paling go andelan sing go planting kadiran wiridane ingsun karo nabi-nabi sadurunge ingsun kuwi la ilaha illallah. Tutulia. Sebab wiridane kulang amane tunggale sing ngungkuli dhuwure lan pangkate mulyane.
Jadi kue mau disebut sing paling gandelan ni Kanjeng Nabi lah, Nabi Lia. Jadi Nabi Sulaiman suki wiri dia lah lelong dah ada primasi. Ayah niku. Niku nek kulo panjenengan dipun rawasaken jelas berubah sikap. Sikap niku napa? Ah, dipun terusaken siji ketika ciri-cirine mau oleh zikir wis dirasakna, kowe mau rasane oleh zikir istaladda enak. Rasane wong zikir enak kaya wong nembang. Wong kapan tembangan sing kaya wong disenengi enak e nemen. Ayo kowe. Dadi upama wong nang WC ya karo nembang. Halo, wong seneng karo Bandung umpama. Gremeng. Yang lagunya Melayu, yang lagunya karo Melayu. Nang tinggal digawa. Sebab niku wis dadi watek wong seneng. Niki efek daripada rasa nang nikmat niku menjadikan faktor pokok dasar. Nah, yen durung ana nikmat usahakan terus. Lah, yen wis makome niku wong cirine enak, Allah Ta'ala ndadekna niki wong summa rafa'ahu banjur kare-kare wong mau enak fataha alaihi babal kurbi dibuka pintu oleh wong mau karpe selalu kepengin karo Allah ibadah maksudnya karpe ibadah selalu didorong ayo duha ampun saya kira orang sembahyang duha orang sembahyang rawatib kira-kira usana gelane apa durung lah niki kena nggo ngukur pintu untuk dekat dengan Allah Ta'ala niku selalu kedorong. Kaya wong seneng duit krungu oh kita lagi pasar rame oh, nang di Margasari mesti mikir saking demene maring duit begitu juga saking senenge maring Allah. Dadi nomor lolos sawise nikmat istalazal lezat kowe wong mau cirine wong mau maring ibadah takarupe maring Allah niku tambah ningkat. Awanen males lah kita juga bersyukur niki wong jamaah ya Allah. Mboten tak perintah. Ya dadi karepe dewek-dewek kabeh kaya perintahe urung karuan gelem. Lah niki berarti suatu rezeki. Kenikmatan yang paling besar kebuka wis ada tanda-tanda tapi aja kapok olah telunge udang lagi nang bedu ketok aja melorot maning jadi gak kelakuan yen wis koyok niku ningkat summa rafa'ahu ila majalisil unsi ladeki yen wong wis majalisil unsi kedudukane wong mau kepilih ja'alahu ala kursi tauhid lagi kedudukan yang tauhid tingkat yang ningkat tauhid niku perbuatan yang ati keyakinan berarti wis kapan yakin teman orang peduli wong sengit rezeki ini langka apa-apa kesusahannya niku boten dipikirin niki gambarannya pahitnya kaya niku. Tapi yang ningali niku wau ning pinten-pinten dawuh Gusti Rasul. Langka wong sing pikir imane sing munggah niku dadi sebab rusuk langka. Bisa langka berarti duit akeh. Ora mesti duit akeh tambah malah rusuk akeh kok. Sampeyan ora wong duit akeh rusuk? Nggih. Jarene tutup duit. Lah kira-kira sing ngene pakan orangnya? Kata kuning tua kejar sampean dok titik catok priben titik kata urusan malah isin sa jagat weruh apa si pula titik mboten jutaan miliar ora triliunan si domongna otok nang TV si ora domongna ya pirang-pirang niku dadi ora jaminan waras ya ora jaminan. Wong tenang niku sebab iman. Ayo niku. Sebab apa orang tahu rungsep tenang terus. Iya wong ana iman. Seke wae digawe mone wong sakit. Sakit wong karo Allah seneng. Sakit sing sulit kang patire setan. Iya niki bener. Asan patire Allah disanding dening Allah kok.
Ayo itu. Jadi kapan wong wis ana Allah ya tidak pernah rungsep. Mulane kula ngomong, ya dari siapa? Oh, ki berarti urung ngrasakna iman. Ayo itu. Mboten ngrasakna iman. Kowe nang Quran pirang-pirang ayat ngendikane Allah sebab oleh wong iman niku tatmainul qulub mendukung sebab oleh wong mau dadi cari penghidupan sing kaya ngapa? Iman. Ya. Yen wis kaya niku wau majelis atine iku wau tingkat ing dalam wilayah tauhide. Yen wis ana tauhide sumarofa'anhu hijabu. Banjur yen wis kedudukan nang tauhid iku wong wis ana kuat milih apa maring Allah tok sing disenengi Allah lan iku wau. Nang keterangan dia dipun sebab inna dzikra isa temene iku dzikir sababal wasli wal mahbubiyati. Satemene wong dzikir maring Allah sing oleh dzikir ngarap talqin gurune sa'atur wong mau ahli ma'rifat tole dilakoni nglakonane bener. Kowe wong mau dadi sebabe oleh Gusti Allah dadekna wong niki seneng maring Allah. Wis kaya niku dadi sebab wasli bab kul wasli dadi sebab usul amale. Wah. Dadi kerasa bener dia waktu ngamal maring Allah. Bab sing ditingali niku Allah to. Mulane ngarep tandanya ilahi, kenapa ilahi? Iya, supaya kita ingat maring Allah kepada ini langkah ini lihat. Niku. Nah, bos. Yen wis kaya niku wau penjenengan oleh anak iman yang datik. Nah, pernah ke wong tak korup markema istilah ibadah. Banjur wong mau dibuka pintu hatinya. Yaitu rofa'anhul hijab. Hijab singaling-alingi dibuka langsung ningalane Allah. Ningalane nganggone roh. Oleh ningali sing dipun maksud makrifat niku weruh, weruh maring sipate. Mulane kula sering nak nyinggung. Ngenal weruh, sik kaya apa? Ora kaya apa, kaya apa? Ora mesti ana barange tapi langkabe ora katon wujude. Entut wis ra. Sampe kan dilan entut beli sing. Toli tau weruh. Jadi anak tut tapi orang wujudnya kaya apa? Untut kaya bledek jemukir, kaya berdepi. Bentut tiga baru kaya bledek. Ngandil le anak tut sebab sokoh am. Dari kina mene uang sing oleh maripat maripat tu bisipat. Salah satu itu meyakinkan kaya penjenengan ngambur-ambur-ambur yang sate. Urung-urusnya ngandil meski sate. Lah niki kula gambarkan supaya gampang ditangkap. Oh ya niku. Dadi anak mesti barang sing anane anak mesti anane. Wujude ya anak tapi ora dipadakna karo wong liya niku anane wau kula gambarkan. Nah, wis. Yen wis wujude diangkat di pintu sing nutupi mau. Tegese hijab. Wa adkhalahu darul fardaniyah didadekna wong mau ing dalam wilayah darul fardaniyah wilayah tempat panggone wong sing tauhid wa kasyafa lahu hijabul jalali wal azamati keagungan Allah dikatakne mulane beritahu bingung. Dadi yen panti nilai apa maning nipate Allah wis ngerti mari sifat keagungane oleh nang ati kaya niku hijabul jalali wal azamati. Lah keagungane Allah dirasakna sebab ya Allah angger tak pikir Gusti Allah Allahu Akbar niku wis ora ana apa deh. Kira-kira yen yo wis kaya niku arep terjadi kaya niku wis. Lah niki yen wis kaya niku dibuka hijab sing ana tutupi maring sifat-sifat sing remehna karo anane Allah. Istighfar. Langka kabeh diunggulna sebab sifat jalale Allah lan keagungane. Dadi kabeh wah cilik kabeh apes
sing romong. Engko dadi tambah kuat, dadi mana bisa kalau kita dibatiri dening sing wong kaya niku wae kaya Allah. Tidak pernah khawatir dia itu. Nah, wis kaya niku wae wa kasyafa lahu hijabul jalali wal azamati. Banjur waqa abasaru alal jalali wal azamati baqiya bila huwa. Berarti dia selalu merasakan dirinya hanya Allah tok. Liane langka. Maksudnya, kue langka barang sing iya gawe dibabarna karo Allah. Dadi langka kekhawatiran wis kabeh. Pan cerita sugi langka sing ngkuli sugi Allah. Sing pangalane kuat, kuat langka. Lah kue sing batiri kita. Engko kaya niku. Lah yen wis kaya niku panjang kok biasane mipil dasare perbuatan sing kaya niku wau nganti tekan keyakinan. Bisa jadi panjenengan sing dadi simpenane keagungane Allah sing diparingaken cara ning Al-Qur'an lahumul busyra fil hayati dunya wong mau pan diwen bebunga uripe nang dunya wa fil akhiratin akhirat niku wah. Jadi apa bae kok Allah sing nyiapna dudu karepe kula bolane ora usah duwe ini itu no. Allah sing janji. Wow, teng Qur'ane kaya niku, wong sing wis dadi pilihane Allah tegese waliullah niku sinten? Teng Qur'ane inna a'udzu billahi alaihi wa lahum yasanun. Maqam fardaniyah niku langka barang sing diwedeni. La aufun wa lahum yasanun. Ora ana susah dadi wong mau. Bisa nek kuatir iya wong soalnya duwe orang duwe Allah sih. Aduh Allah mana bisa khawatir wong di Allah kok. Niku mulai niku wau sing dipun raosaken nang belajar ilmu tauhid dadi nek utek melu ini itu nyampuri mari keyakinan supaya nggo batir besok nang neraka. Jadi tidak bisa direkayasa wis kudu loyalitasnya tinggi dia. Apa bae sing dimiliki Allah sifat jalal sempurna lan keagungane aja nganti ragu. Mulane para apa wis kabeh kita di dalam kaitane wong oleh makrifat niku dijadikan menjadi ahwal tingkah laku. Nah, pun yen wis kaya niku wau kedudukane sing go andalan Allah wa hina idzin yasirul abdu maka dadesaken iku wong mau ing dalam peningale wong mau dadi sebab mutlak apane ing dalam oleh wong mau bahwa qa fi khatihi wa bara'a min ad'awi nafsi lagian wong wis kaya niku wau direksa dening Allah sing janji Allah dijaga dadi walaupun kita mboten duwe ini itu apa-apa tapi Allah sing ngerti bayi kan orang ngerti geni panas jangan sampai geni ngerti bayi ngerti geni panas boleh kalau gambarkan tidak masuk akal bayi merangkang lah aku anak ceplik pan dicekel sing tua gagian nyawel boleh bayi ini jaluk dicawel pun laki kue gambarkan kaya kue kok amin. Oh ya niku lah anak bayi jaluk mangan langka mesti wisana jadwalnya Allah kok kaya niku. Lah ngerus kaya bayi keprime. Ya wis langkah-langkah. Mulane syarat wau ciri-cirine wis talken to dikire sing bener dawam terus muncul ikhlas wis. Yen wis kaya niku Allah ndadekna wong mau lah ini pun sebat nang kora inna hadza ibadi. Lah piye? Piye kawulane nyong? Wis ngerus kaya apa wis langkah-langkah. Ngopa daerah, aku tak ketun dilengke kaya petok sebelum kas. Mene pan mangkat kaji, ngopo kaya kowe. Amin. Kan geger pan kaji ora mangkat mau. Suka digeger nang oh ketun ya. Ngopo kaya kowe. Amin. Bener niku. Dadi parate Allah taala panjaga maring sing kaya niku kaya kula gambarkan bocah bayi. Wong klambi kotor be dikumban nang kok sampai dadi wong ngladeni Allah inna hadza ibadi maknane kaya niku dadi yen wis kaya niku Allah taala wis ndadekaken ngreksa jagane syarate mau imane men imane kaya niku wau talken kowe kaya urute dadi ya, Gusti Rasul
perintah di sahabat Guntalkin karena hanya retak kau tutup umur 40 tahun Guntalkin turun perintah Talkin barang hijrah di Medina maunan orang Guntalkin maunan kursadato anggar ngantel asyhadu Allah illallah wisadat loro arsadat rasul lagi syarat ewang merebu Islam kaya wis. Nanging sudah lama beberapa puluh tahun beliau hijrah dari Mekah ke Madinah baru temurun ayat. Oh, jebulan nawong aku iman tapi jurune lama. Baru konangan. Baru pelaksanaan penalkinan. Lah niku ayat asbabun nuzul qolatil arabu amanna niku ayat e kaya. Ana wong Arab namine Abdullah bin Ubay tekaning Kanjeng Nabi ngaku kula iman. Tolak dening Allah. Kullam tu'minu sampaikan Muhammad. Ngono aja ngomong-ngomong yang iman. Walakin kulu aslam nang ngomong asira Islam. Maknanya apa? Islam itu syariat. Oya niku. Cing jenenge iman itu tauhid iman. Oya niku. Tauhid itu iman keyakinan. Beda keyakinan panggonane pegawai nang ati. Tapi yang syariat gune nang fisik katon taate karo metu cegahe katon sebab mesike. Mulane termasuk kelompoke ilmu zahir. Yen ilmu batin niku lha ilmu nang ruh. Dadi sulit. Mulane yen wis makome kaya niku wa bara'a min da'awi nafsihi. Lagi wong wis dirajek dening Allah maring pengajake setan. Nafsi kuwi nafsu. Jiwa sing dikuasai setan, kuwi Allah jaga. Dadi engko kaya niku, dudu sebab duit karo lamba. Kaya niku. Dadi engko ibadah kaya niku. Lah yen wis kaya niku wau dibuka menjadi waqasyafa lahu tijabul jalal. Dibuka lagi engko wong ingkisap pikiran itu Allah yang selalu tadi nutup dibuka. Dadi wis karo Allah tok anane. Niku neng hadits kunci koyok niku wau tadi wa ana maahu ida dakaroni bengko kaya kowe Allah jauh we neng hadits kunci ayah niku ana iku ingsune Allah maahu iku satane hu ing wong ya wa ana maahu ida dakaroni nalikane wong pada eling lagi Allah selalu kesanti tadi wong niku selalu komunikatif dengan Allah kapan komunikatif Allah sebalik eh. Wah, mulane sampai-sampai diangkat lebih jauh Allah dekat dengan wawah tergantung niate inna zanni abdi tergantung nyanane si ati. Dadi ora tau ini dari ora lo ya wis sama dadi tanggung terus. Ayo niku. Mulane sampean ater tawara bocah njaluk meme bayi. Ora ana bahasane kaya niku. Nangis nek bahasane kita zikir wis tidak ada lain. Ayat dawuh Kanjeng Nabi wau sing kula aturaken dadi wangsul malih supaya makom sing kula panggal wau kula singgung sebab sing kadang-kadang yang peradol ngasehnya urung niku wis kebuka berarti aradul waliya yen Allah kelak kowe wong wis dipilih tinggal panjenengan ngraksa jaga apa wali kudu sik ora sampean salah paham dadi wali kowe maknane wong sing dikasihi. Ciri-ciri ne, wong mau orang tahu wedi, orang tahu susah. Ibadahnya selalu kelingan baik, jadi malah tambah-tambah. Niku sing hebat tang riko. Bulan jadi kira niku lupa dengan telenge niku wong biasa tukang kayu, tapi kue bisa jadi wali. Banyak kanjeng saya niku bakul sirup kok dari apa sih? Biografinya beliau itu jual sirup. Niku Sultanul Aulia jadi ditinjau dari syariat dia itu adalah pedagang es tapi zaman eno niku jadi ditangli dari latar belakang kehidupannya orang kaya sampean pensiunan mending mana-mana sing mana perusahaan BPT tapi makom rohaninya tapi sing sakmono dalamnya kaya istana, kaya raja merengah bapak, kemuliaan anak-anak orang mantul, suki kaya wal, suki sing lagi, berarti orang baru sejarah ya. Termasuk hadisnya Kanjeng Nabi ketika ada sahabat liwat
putrane Sayyidatina Fatimah kuwi turune nang Bleketepe, Bleketene Korma. Lha sapa ngglendengi? Ya Allah, malas teman ya. Putrane Kanjeng Nabi turune nang Bleketepe. Lah Siti Fatimah krungu, wadul karo abahe. Barang wadul sapa? Fulan. Ya, sudah. Barang tekan yang kanya ngomong, ish, aja ngomong kaya kue. Jadi anak yang memang tak latih kaya kue. Patok nak kasur pusat susun pitung meter bisa. Tapi angin lo manjat tepat beri. Ya, berketepet dulu pengisir toko. Mau kasur anak tiba sing kasur anak per. Jadi model sing koyok niku aja dideleng segi mata koyok. Kanjeng Nabi banding karo Nabi Sulaiman ku critane sugi nemen. Si kalah sugiye karo Kanjeng Nabi. Wong sampeyan dan setunggal keterangan waktu dirasani sahabat keturun Blekete. Ora aja takon masalah dunya, kae Gunung Uhud. Kuwi tak cuwil dadi inten. Dicuil berarti nudinge Gunung Uhud kuwi kekayaane diukur sak Gunung Uhud. Dicuil tok inter regane pira? Kae pirang ton kira-kira Gunung Uhud sing tau urup aji. Kuwi esi cilik nilere. Berarti gambarane karo yo kalau Nabi Sulaiman. Niku. Dadi ya niku lho sing kula wawaturaken selalu disiapna. Kalau gambarakan kaya bocah bayi, kira-kira panjenengan bocah bayi wis disiap na bubure beli. Ah? Iu wih, dari primes. Lah wong bayi pan tulang sega ora, lah sampean kira-kira kaya kowe. Lah mulane ukuran sing diterima apa benang mata koyor. Nikilah Allah Ta'ala bijak kaya oleh kula panjenengan kebutuhan yang bayi wong tua kabeh dicukupi wisana. Kanggo bocah bubur siap ana. Oh ya niku. Lah niku dadi upamane koyo niku wau oleh kula panjenengan dadi keyakinan makom sing oleh makom fardaniyah insyaallah. Amin. Nggo sapa ya nggo kita jaman kiai ne tok mulai kiai ne sungkan. Iben, niko, dadi nek kula panjenengan kok oleh kepilih dening Allah, wow, wangsul panjenengan supaya digaris bawahi. Nah, yen wis koyo niku memang kula latihane ping telu, ya, tapi sampean pan sangu umure urip, ya, kaya Bu Sefal ya mana, kowe ngendil Kanjeng Nabi nganti tuwa. Murid apa wong pat wong Medan niku nganti mati. Ya, prei sing preman, prei, tapi tobatnya masuk torekot. Nanti Tuhan yang dilapat. Niku, sing koyok niku wau sebab sudah kebuka pintunya. Dadi nikulah gambaran untuk kita, niku lupa dengan wis kebuka hati ini, insya Allah muncul nang Quran sing janji Allah buatan karepe kita. Amin. Ayo niku. Uripe tenang, tenange ning apa anak iman. Wis, anggere kandhamune anak iman aja sampai ditafsiri bodoh. Wong yo butuh duit lah kowe. Iman kowe mikirna duit darane pripun sih? Kapan wis mone kulo ada iman? Kowe Allah ngerti ning wong sing kowe. Kira-kira wong kaji diperintah karo wong sing kafir apa wong iman? Iman. Goblok temen. Monggo insyaallah pentah aja berarti kudu duwe duit e. Kafir. Wong anggar ngetok na jakat berarti sugi beli. Wong perintah jakat sampai tukang nampani jakat terus. Supaya jadi wong seneng jakat. Amin. Yen ki uteke cerdas mesti ini Islam itu orangnya kaya-kaya. Amin. Oh ya niku. Mong bagian kodrate Allah iradae Allah kenang apa ana hake wong fakir ya. Sebab memang adil itu Allah. Lah kok ora bisa banding nang wong sing kewajiban karo sing mustahik kok. Lah kowe gane kaya kowe. Kira-kira ngoten rumiyin, bukti-bukti Allah paling inayah Allah ma'ani. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma